Salajengipun monggo menapa ingkang sampun kula waduh pambiwara nek panatacara napa nika. Nah nika pangertosan panatacara. Menapa panatacara menika? Dipun waos malih monggo sinten ingkang kersa. Menawi boten wonten kula tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ingkang kersa mboten? Wonten? Oh nggih. Oh nika sampun. Nggih sampun pajeng nggih nika. Monggo. Pangertosan panatacara. Panatacara utawi pranatacara priyantun ingkang ayahanipun pranata murih lumampaing tata cara tinamu. Sekedap nembe sekedhik kinten-kinten mulus napa wonten gronjalanipun. Nah, nek ana gronjalane kedah dipun tata. Caranipun terus pundi? Dipun sawigiaken kanthi ngilmune napa nika? Renggeping wicara. Ampun nyalahke kula. Nah, nggo cakrik Pati napa? Dialek Pati. Lah salam mbok jujak. Nggih, nika nggih. Nika kadi kedire to Pak nggih? Mboten perlu lingsem. Monggo pun lajengaken. Ayahanipun panatacara dapukan pamong rancang tata cara ngetang wekdal nemtokaken paraga lan ngetang nggih. Ayahanipun panatacara dapukan pamong rancang tata cara ngetang wekdal nemtokaken paraga lan ngupaya jangkeping uba rampe sarta sanesipun. Menika nggih, dados panatacara menika inggih nika ayahanipun apa? Pranata. Nata mempersiapkan. Sesuk iku ngene. Nek sing iku manggone ning kono, sing iki ning kene. Sesuk nek baranu terus anu, ngoten nggih. Nika dipun tata rumiyin. Kangge papan medhar sabda sambutan nek basa Indonesia nggih wonten mriki. Nek pambiwara ngendika sambutan pareng mboten nggih? Salajengipun sambutan saking pamangku gati. Pareng mboten? Mboten pareng. Sambutan napa nika? Bahasa Indonesia. Tegese napa malah? Ngampil. Monggo ingkang badhe nyambut Mbah No. Monggo Mbah No nyambut kalian ingkang kagungan kersa. Duka wong bar panen deli kok kon utang. Nggih, sambutan. Ampun ngendika sambutan nggih. Ampun. Lajeng nata ngrancang gawe napa nika? Gawe rancangan. Randon ya nggih. Menika wonten penjahit boten nika? Boten wonten, mudin wonten nggih. Mudin kathah nggih. Wingi sampun kula senggol. Tukang foto wonten tukang foto? Wonten. Pundi? Oh nggih. Kula mboten nglepataken awit menika ginder saking umbak-umbuling jaman. Wingi kok matur ta. Mosok pasrahan kok malah ora napa nika? Mirsani ingkang dijak awan pangandikan. Lah menika namanipun garap seni. Seni menapa menika? Seni foto. Nah, kersanipun napa nika? Ingkang kala sampun lah menika sepados ketingal. Nah, kula meneh dados wakil nggih ngaten sami kemawon manut kalih tukang fotone. Namung badhe menika tukang foto logika untuk gambar sing apik. Ning etika tetep menapa menika? Tetep dipun lenggahi. Lah nika mesti tukang foto jebolan lulusan Permadani. Mesti meneh badhe ngaten, badhe nyingkirke, kaya nggusah sing liyane kaya ora kanggo. Pak nun sewu Pak, singkirke ngaten. Pak. Jawi nun sewu Bapak. Kota sekedap nggih. Pambiwara kedah pirsa. Mila wonten napa wau? Cek lokasi. Aku nggonku ning kene, mongko niki biasane dienggo napa nika? Tukang foto ku wis tekan kene. Engko aku rak disurung karo bokonge. Amit Pak, mundur Pak. Oh, malah kon minggir.
pambiwara kon mundur. Nah menika monggo menawi ngaten. Nuwun sewu Bapak. Nah utawi ngangge basa isyarat. Nah ngene karo nyembah niku pun sami kalian. Sebab mangke menawi leren napa nika? Ngangge ungguh-ungguh ingkang saestu. Nuwun sewu Bapak Panatacara rening kula menika mangke lenggahi tata cara sopan santun mila panjenengan tadi ngrekosi kari. Lho piye lah ditinggal ngomong ngono kok malah wis tekan tidak tigan. Aku dak kari salaman kali. Nah niki nggih basa isyarat. Ya. Menika langkung sae timbang napa nika? Wah, malah nek cara pati. Bu. Bu, gueret ngaten. Ngaten. Ning menawi juru kamera saking napa nika? Petona Permadani tetep nglenggahi unggah-ungguh logika. Dipun ruminaken napa nika? Etika. Nek diruminiken logika mboten wong Jawa. Lah nek tutur-tutur mesti logikane ilang. Le aja ngluyur surup-surup. Gini lembah. Ora elok. Ngoten tok. Nek ora takok neh nggih ora diterangke. Nah, ini nggih. Monggo jane nek ana kumandang adzan magrib ya pantese ya. Napa nika? Mandek. Ora elok ngoten tok. Ngaten nggih nika nggih.